Dudu rembulan déning Sumono Sandi Asmara. Dudu rembulan sing sigar kena jemparing nalika Permadi dolanan Pasopati. Dudu lintang sing ajur nalika Palgunadi matek aji lebur saketi. Lintang lan rembulan tetep mbenteyong gandulan langit. Mung manungsa sing rumangsa bisa ngrampal mantra adeg-adeg kiblat 4-5 panjer ngobral derajat pamer pangkat rumangsa dadi lelanange jagat. Dudu rembulan sing sigar kena jemparing nalika Parmadi dolanan Pasopati. Mung konang kinungkup kabar njomplang. Dak pilih pangarsa kinasih déning Ani Sumarna. Pangarsa kinasih ya pangarsa sing bisa rasakake ngelih ing wetenge wong-wong sing abot sanggane urip saben dinane. Alusing budi lan aruming wicara jumbuh karo greget budidaya nyukupi butuhe warga sak bangsa. Pangarsa kinasih ya pangarsa sing kaya lekase wong tuwa. Sadurunge si anak ngrepa wis ngerti butuhe apa. Paribasan angor wetenge dhewe luwe tinimbang si anak sambat ngarwara. Dak pilih pangarsa kinasih ya pangarsa sing lisane sembada karo tumindake. Ora mung janji-janji sak gumuk tibane mung pambujuk. Pangarsa kinasih ya pangarsa sing pinilih.